Nah, ekone ben gak muat lho. Nek kebanteran ekone kok mlebeki sing ning arep. Ora apa-apa aku wis bar kandha iki Mang iki putu enem kabeh Mbah ngono. Oke, permintaan saka samping panggung wonten Dawe Asmara. Nah, iki rada dipercepat Le Minho ya. Jame wis diwalu tapi ya ora apa-apa melekan iki aja kudu betah melek tenan. Nek betah melek rezekine tememplek nggih nggih. Ya, yang punya Dawe Asmara langsung tak bingkis bareng Wiwin Safara. Ayo Win. Ayo ceket-ceket nah diberas-beras Win. Karek sak pojok ket idul-iduletan kae Win ayo Win. Ibaratnya mocok tandur ngono wis. Nying. Nih Dawe Asmara, oke duet sendiri ya bos ya. Oke yuk diaturi sinarang Dek Wiwin Safara.
Aja nakal lah bro, peh nyanyi nganggo sarung berukutan kayak wong kemit Lombok, nyanyi urung wayahe mlebu dileboni, nyawer apa tak tambani ndasku dijeblok kok nduk. Mataku langsung klemun-klemun nek bocah nek koyo sogrok jambu sisan ngono. Iku lho tak pacarno Bella ketoke cocok iki. Ngepan karo kowe berarti besti, batur nyelem kodok ya. Ya iya. Satu permintaan Bahtera Dawe Asmara semua dipun aturi terus tanduke wonten raiso dadi siji iya sik arah sangaken cangkeme tak buak engko malah lho. Yo gege klemun-klemun mrepatku langsung ade yang ngono iki mah kok. Iki sondol lah Dek. Mike jaluk sik jake diriku dhewe nek mbok kon dolanan mik cilaka tenan cah iku. Oh kok iso. Permintaannya rais dadi siji terus saka kiri panggung ada rimbunyi hatiku. Dadi sing dhisik endi tak aturi sing dhisik ya Bos ya. Dadi ora iso yo-yoan. Heeh. Gantenan antrian. Dipingis dulu yuk cahaya. Rais dadi siji waduh mbok iki tetep nggawane UGD oh UGD. RSC iku bento iku kowe kok iso. Aku ora ngarep bento. Aku bentuke bento ning jerone gak bento. Ya Mas, ya punya iso dadi siji. Carane piye Dek ben iso dadi siji? Ya, kudu duwe cara ngono lho, Cah. Kowe goblok kowe kok iso. Yuk, wonten iso dadi siji bareng saya April juga. Jare iso dadi siji, piye nek ngalah pupusane langsung